terus nggon super. Ora kuwi maksudnya sampean gak kuwi. Iya kan? Iya Mas Klethuk ya. Mbok. Aduh, Iki kok tujuane nggon ngono. ikhlas nggih. Gowonen. Ikhlas. Aku saiki gede iki sak ngono kuwi anggere sing nanyar lomo. danyang bungreksa bumi ngriki kula nyuwun pangestu panjenengan. Mutin. Dulur 4 5 pan. Ya wis, nek isih ya wis. Nah. Ya apa? Duitku lho. Lho. Mbah. Betul kok napa rencanane? Sapi. Sapi salane piye? Mo. Oh ya sak wene. Ben ketok rumah. Ya sangat. Oh, kalau etnik. Oh, anu nih Patrick, apa? Balik Mas. Oh ya wis. Allah Akbar. Nganti besok. Ana genduk Wida. Wida ya, Wida. Ini ben jumeneng spote sing dawa, Tit. Oh, siap dawa. Tunuk. Gling. Nah, niku mawon. Iki lho. Engko bar iki aku iki Pak Nardi uga krawuhe bintang tamu lho. Sing anu Mbak Maya. Spektakuler. Iya no. Spektakuler. Soalnya wis digoncang. Pengen iki niat kajanipun Pak Nardi pengen berbagi kebahagiaan. Iya, dono rasa nyenengke warga masyarakat sekitar karo tasakuran. Amin. Nah, Kene ndur Nadia. Nggih. Sapa jenenge? Nadia. Nadia iki lek sing anu kae yo tak uwetak mantanku. Nggih, sugeng dalu Pak Dalam. Sugeng dalu. Nggih, pripun kabare panjenengan, Pak? Oh, alhamdulillah sehat sangat. Sehat nggih. Seger waras sahayu. Nggih, awet timur to Pak jenengan. Oh, iya aku selalu nang etan. Mboten. Maksud kula niku awet enom ngoten lho. Lho, iya no kanca-kancaku nom kabeh kok ya. Lah nggih. Contone kritik nom. Riyen niku brewoken lho jenengan kok saniki kok bersih. Anu, kula sampun saged tumbas kerokan. Jadi titik-titik. Jane yen anu lho Pak, anu napa? Sampeyan ki Napa pripun? doh kono ki ngematke nggon wayang, garapan, Kuwi lek- sulukan, ngematke brewok. Kuwi lak ya sing biasane to Mas. Nggih. Lah aku kan gak biasa. Aku suka sing berbulu-bulu ngono. Nek ono sesuk ono pitik talkun, enek gulune. Bayangno dhek iki karo sulak seneng. Iki ben nembang kundutanipun kanca-kanca menika Mbak Wida. Wah, ape nduk jenenge Tembang Wida. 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 Wilayah keramaian yang menjadi pusat tujuannya. Apa wilayah endi iki? Wilayah, jadi senengane ngemol. Oh, ngemol. Sinden Gensi to, sinden saiki. Iya. Apa gensi iki? Wah, gak mudeng nek. Milih ning nial. Oh, sak dhuwure niku. Nah, tadi itu wilayah rame yang menjadi pusat tujuannya. Heeh, tujuane endi iki? Wilayah apa, Mas? Ya kaya mall terus nggon super. Ora kuwi maksudnya sampean gak kuwi. Iya kan? Iya Mas Klethuk ya. Mbok. Aduh, Iki kok tujuane nggon ngono nek ya iki. Wah, aku. Nang ketir ngono lho. Nyingkang ingku Wiwi. Oh iya dah. sapa kae? Piro suara ndi kae apik iki suara. Pak Margono to? Pak Margono to? Ngawur karo. Kuwi jenenge muji ya kuwi. Ya jan bawa sekali tempo ya rakitan apa ki? Gebek apa? Kok gebek apa iki judulnya? Selbe. Gebek apa? Seble. Gubuk asmara. Asmara. Nah. Dok, ngapal lagi iki ya? Sing apik lho, Mas. Apa itu ya? Apa? Jajal umpamane. Umpamane no ning no nani. Iki apa lho? Apa lho? Sore-sore Lagu Judulnya tembangnya apa? Ketuk. Wah, ya Allah. Jenengan tek luman to, Pak? Kritik lero cawe itu. Nino nano nani. Niki judule. Ya judulnya. Joko Melarat. Seneng Seneng aku lek ngene iki.
jajal. Sulman. Jajal Pak menit. None nanonane. Selendang sutra kuning. Iya. Kok tak kei wae iku bagian. Brodol. Piye? Nanone nanino nano nina. Ali. Kalau sing ditanya ngomong. Kelingan sematun. None nano nonane nano nino nino nano nino nano. Buta galak. Sinden tenane ngene iki. Lutut pamane. Nino. Apa tuh? Sarkas. Iki mudeng Kok sampean ora nenonane ne. capek gunung. Sampeyan belajar besok iki belajar. Cak lho Mas. Lagi kok. Nani. Iki tanggapan campur sari ning Gandeng Kali keceplos lulum. Judulnya dawa men. Sama nih, telas loh. Kok telas? Karo Nek oke nduk oke. Niki ikhlas nggih. Gowonen Ikhlas. aku saiki gede iki sik ngono kuwi anggere sing nanya lomo. wah ora lho. Kowe meri-meri nyonya. Karo wong liya kok dulur Iki pancen sing nimbali ra ono liya lah. Pak Nardi. Pak Nardi ki blobo. Nah, Itu Mas Gareng. dadi duit sing ditampa ki barokah. Iya, Ben saya barokah ditumtumke. Iya penting Sing penting sampean kudu ngerti asmane Pak. Pak Nardi. Jawabane kudu Pak. Nardi. Sing digawe Pak Nardi. Lho, nah ngono lho. Didumi ngono. sing duwe Ude Jaya Mulya. Pak Nardi. Ngaku ki Aku macam iki yo aku lah hafal ngene iki. julukane Pak Ganong kuwi asline. Pak Nardi. Nah, ngono lah penak. Lah kalau jawaban Pak Nardi gampang. Sing duwe truk sak menimbane sapa? Pak Nardi. Ngono lho. Aku ki sapa. Dadi wis ngene-ngene iki aku paham jawaban Pak Nardi mesti aku mesti iso. Kowe duit karo Pak Nardi milih ndi? Pak Nardi. Ya wis kae lho Pak Nardi ning kono lho. Halo Pak Nardi. Ya wis bojomu Mas. Pinter, cerdas cermat pinter. Oh, Pak Nardi lenggah lho. Halo, wis. Wong duit ra seneng wong yo pengen karo Pak Nardi. Pak Nardi yo 50 ya, Pak. Enggak apa jaluk kowe. Ojo ngisini to Mas. Di sini. Oh iya. Kakak iya. Ya benti Oh, benti tawani Wida iki ya. Nggih, tenan niku. mama. Pangkor niku, nggih. Ya dar napa Pak Dalan? Aku iki tenan, Nduk. Nggih. Hidup adalah makan. Mergo iki lek Iki sing tak pangan kok nganggo mbako iki. Mbako. Saya setu mbako. Rokok tak ulu. Le. Apa? Andukmu le. Gua makin serber. Iki sekti lho iki. Nggih. Iki sekti. Sekti. Ya lamu. Dok, le dok. Nyok. Kabeh ning tanggung iki diukel e, Pak. Kowe ra nyok. Lho, pengen kabeh nyok. Kowe pokoke iso njupuk duwe iki tanpa nyenggol anduk. Ngene yo enteng lho ngene. Iki Iki jenenge mbok cute, iki mbok cute. Kuwi jenenge Kuwi mbok cute. Yo. Ayo, alah kuwi mbok biak. tapi jalan. Wah, kuwi sapa? piye ngono piye lek man. Mbok aku duwe Lek man duwe kasete kok ming prenek imbalane yo rugi kok. Ketok lho. Kowe jajal duitmu kene kono. Aku nang duit. Anu, ini Oh, iki manut ta uteran main bledes. Ora. Kok duite kancane kok yo. Tenan tak ilame. Udah sangu ora. Malah kok utang aku dhewe ra sangon. Nyilih dulu ya. Ora, Gak oleh Mas, gak oleh. Teng. Kudu duwite dhewe. Oh, celeng nang to celeng. Leng, duite leng. Dulur. Demen ya. Mangsane. Dadi maksudnya dulur panggah duit ogah. Duit obat. Totoan ini aku tak dompet lu. Njiko duit tanpa nyenggol anduk ora iso. Lah ya anduk kuwi berguna. Mangsamu. Oh, tokno. Tak dompetmu. Pira kuwi? Sepur arek itu. Iki tak benakne iki ngene iki yo. Pengen setengah iki. Iso cukup duit pun tanpa nyenggol anduk iki. Pen. Wah. Kowe ngono karo aku kowe. Ya. Putune warok mangsamu. Tidak tak dompete enggak ya. Gangsaran, Pak. Salam.
kaki danyang bungreksa bumi ngriki kula nyuwun pangestu panjenengan Mudin. dulur papat 5 pancer ewang-ewangan aku anggonku jikuk duwite masku kluthuk muga-muga tanpa nyinggol anduk sontolot centel het lemek turu sing diarani karpet jenang disa jenenge lemet nemplek ning kathok warnane kuning jenenge Repet. mantra ya enek lipat wesi saiki waja saipet mampet ilang duwite kluthuk aku sing ketok setelane ya Kayak tukang sulap nih jamu-jamu. setelan nah ini loh mas uang ini sing penting diproteksi nek ngene iki anggere aku wis nyebut ngene Mbah Ndoyo ilang dhuwitmu Halo sing sapa? lho endi urung dimor wis tak jipuk tapi wis ilang ora enek mas ku sarana gaibet lho sing penting jikok tanpa nyinggol anduk Masa? lah delok ning dajali lah Isik lho. lah ya wis nek isik ya wis nah ya apa Duit ngono. lho kebo sapi gugu apane Keluane. menungso Omongane. kowe ngomong piye Kowe ngomong sing jukuk duit tanpa nyenggol anduk. Lho kowe ngono lho. lah iya Lah iya, oh jukuk wis enek duit ning ngono. lah sing nggo anduk sapa Aku. lah ya wis Lho. Ya wis bener ngono wah aku Mas. ra nyinggol andukmu kok iso lho ra ngerti entuk tambah 50 lho napa lho kembang jagat ngerti kembang jagat 50.000 kowe kurang lecet adikmu lecet kok Sesuk sampean belajar licet ngono lho Mas. Dadi ben ora tinggi pok-pokan. 350 ah ngene awakmu 200 Heeh, balik. 100 100 Akeh memang Mas. Tak tekoni. Oke, aku lah masalah. Saya itu selalu ikhlas apa yang sudah saya berikan ke kamu. nggih Kowe calon didik baru kena apa? tak tumbasne raja kaya no Apa kowe? Apa perlu harus kaya? raja kaya iki open-open Apa? ya kebo sapi wedhus sak panunggalane Pitik salane piye? Teh Lah nek udus. mbeh Untuk kena apa rencanane? sapi Sapi salane piye? mo Wah, jadi sak bone kowe. Ngono lho. lah kok Hot, sontol hot. Nanti seket. ditompok loro ya padha lecete to masane ora teko bisa bahasa Indonesia Bisa kawe saya sedot ya. sama aku yo gubuk 50 lagune apa iki mau gubuk asmara singkat ngerti lho Mas Dendi ya bener lho Sampeyan kok lungguh? Loh, aku minggu tapi ngadeg. Ya ora. kowe iki Lah wong ya bundas ngono jare kok iso. kan mau panggang awakne anten Nyingkare ningku. Mas Mudo rodok dedek sirahe jangan dimplu dodone ini sirahe lho gagah ini lho simetris nah dodomu ini nah wong mek dodone mongal karo mlaku Lah yo kurang dhuwur kurang gede yo terang gede Kang. ciwipo kane Sing bang awakmu ya. ya Daping ya. wewe tane ingkang Mas klitik tenang kok irunge iso mekrok-mekrok. Ya Allah. suarane apik Iku lek ngelak niruku tak jipok borok ta. Sini Mas klitik ngono. berarti aku sing ragat sing nyipok iki omong ya menangi kakang ki ngono kuwi asoy menangi kakang ki Aku melu Mas. Aku iki rasa ngono nek tebon-tebon sepi-sepi tak asok. Ayo
sing apik no Mas, sing apik. Sing Lingsem. Aku pengen ngrungokne suaramu, Cak. iya. Wo suarane Wida. Oh. Iya. Malah kayak sponsor tisu magic gak sih? Ora cekak. Lingsem yen ke mutan Wida. dalem Kang Mas Cepet-cepet tenang. ora Kowe roh apa bedane truk karo aku, Cak? nopo to Kang Mas bedane Yen truke dienggo momot tebu, heeh tapi yen aku dienggo momot atimu, Cak. oh Mas kluthuk Lah kok guyumu gilani? Kowe nyanyi kok gi? Wida malah kayak kuntilanak lho. apa iki etok-etoke widaki roman karo Joko Kendil. Aja tak paling ora Joko Dolok. Ojo gitu. Joko Kendil. Ojo. Kendil kowe dadi kendil tenan kowe ndek kakang kendil repot lho. Ya. iya Terus no? Sing Kopi, Mas. Kok terus sepi. Ben ketok rumah. Ya sangar. apik Mas apik oh apik lho Mas Iki untuk kaya niki efek kakek ngerokok di tebu ini. Mas nun sewu iki rambutnya iki lho Mas ya Allah cangkemmu dilubung rambut iki lho Pancen aku sak kabeh untuk. Kowe tok ya, toke kowe kedangan karo kuwi kesel. Niki? Iya. Oh, nggih. Senajan to nek rupa ning sampean tresno. iya jenenge sapa Mas Jenenge Edi Ora kendil ta? umpamane kendil awakmu rada rada sing penak lah. Awakmu rada senyi, gendeng sithik. Oh, isi kamu isi. siap Ya. siap Kang Masku cukup kendil Ya ayo. Ya ayo banget ini. Aku seneng karo kowe. Allah Kang Mas jaremu arepe nukokne aku mas-masan Ini tak nuwak ni man nunggang, aku tak nuwak ni main anggapan ni nak tak tukar ni otang ni tak tukar ni otang. Otang ini, Apa kuwi? otol li apa Mas Apa kuwi? otang antik ni. oh motor metik Otang antik. Oh, anune Patrick. Apa kuwi? Aja kok tarakne to le. Nah, apa? Kowe njaluk Lagi enggak ngomong. Guyu kali lho. Malam. Wong nesu. Besu aja kaya mangkono Kang Mas Mas ki rupamu kaya ngono aku panggah tresno karo kowe Otang antik ni. otol metik Otang antik. motor metik oh motor metik. Wala motor Patrick. Otang antik ni. Metrik. Tekniknya sih le. Wala anu Metro Mila. motor cas-casan lho Yang kau enggak ya, itu dengarmu. Apa lah ini kodel ini sing dicas ngoten niku lho Nah, filmmu dawa iki lho. Motor metrik. Wala motor Patrick. Keren iki lho. Wah, kritik lho didudut ae lho. Loro cuk ya. Kalem mau cukup guling mau loro. Mas Ora untung ngono letik. Iya, anu motor Patrick. ngono kuwi sesuk operasi lho Mas mbok odot nemen ngono kuwi Bawa terus no. Toke awakmu topo Duk, awakmu topo toke topo. Lampahan. Apa juga oleh ana etik. Patrick. Ada metrik. Topo Duk, topo. kan kas wuri Ku topo. Topo, toke malih. Lamune rada peteng sih.
ditutupi lampune tekan. Tresno tulus nadyane gubuk asmara. Tuk tak tuk tuk tuk. Ayo Gus, tekan Gus. Lampu padam. Dengan tiba-tiba sang Joko Kendil berubah wajah menjadi sosok pengiran Piningit. Wah, wah, wah. Boleh Mas. Oh ya wis. Assalamualaikum. Kayak orang Arab. Allahu Akbar. Iya. Nyapok ge Allah nah. Rasa ge kuwi. Lah ini mah kayak wong Irak. Astagfirullahaladzim. Roh aku malah istighfar terus sampean yo. Masa ini kok Joko Kendil wis tadi. Masa Joko Kendil main ganteng terus kok lambene muter ngono. Mergo kowe iki kakek numpak kental elektrik. Lambene muter lho ngantekan mangan. Terus to. Iya lagune Gubuk asmara. gubuk asmara. Bisa lu muter kaya mendel aku demen dageran. Jule amal etik. Kenen sik to. Nggih, minangaken riyen. Kenen sik. Kula nggih malih penasaran. Enggak aku menek upas nang. Nek upas ya ora aman ya. Aman. Aku demen. Lah kok teng harian. Oh, nek ngene dadi duduk Mas Rudi Gareng. Siapa, Mas? Rudi Suruh. Nah, apik to. Assalamualaikum. Kayak bisa sujud nek ngene. Banyak pengen ngene kamu itu Mas aku. Yo gubuk lumut apa ya gubuk asmara. Nggih. Aku kelingan Gubuk kae
Kibotnya sinten Pak? Asane? Agis. Ay, jam terampil sekali. Pak Agis? Pak Agus. Oh Pak Agus. Pak Agus Pak Agus. senengane numpak otomatik. Habis ini beli otomatik ya. Ya. Pak Agus. Catatan sajene ati. Lulur saya marang hati. Nggih matur sembah nuwun. Terima kasih. Terima kasih, Nduk. Mbak Wida. Mas Kritik, Ya, Bu. untuk Nggih. menika yang ditunggu-tunggu Siap. dari sore tadi ada jalur panjang sengaja Pak Najib rawuh Nggih. Mbak Maya Alhamdulillah. Praga. Cak. Nah, Langsung aja Gus.